Tarawih mantar ya. Yun tangi ndak ono. Teko to Rizal. Piye? Nek. Wah, Yuna dapat oleh-oleh. Apa tuh oleh-olehnya? Bukan sih. Ning ngarep ah. Buka kana. Apa, Dek? Mas Rizal baru pulang dari pantai. Mau bareng delok fotone mama sih enggak ajak-ajak jare. Bukaan apa? Kayak ada ada api men. Kakung. Ki lo Rizal oleh-oleh apa bukan? Ki lo Rizal oleh-oleh apa lo? Guru ya, Mas. Panganan sego apa? Ayam. Ayam tok. Oh, ayam sing utuh ya ta? Oh. Mam kong. Baik. Oh, iki sing viral kae iki. Sing wong-wong do nganu golek ning karang. Kuwi. Hah? Nang Lampung Selatan ngendi? Kalianda. Ndang kong, ngicip kong. Aku arek kok yo. Bismillahirrahmanirrahim. Jajal kaya apa? Buh empuk e. Ndok njikok lading. Ngiris nih kakung, nggak jadi ya tuh, pedas. Bapak njiko lateng ya? Iya iki lama. Diris ya, diris kakung dingengi. Bapak njiko alat toh ya, njiko lateng lah. Aku kayak orang pedas ya nih orang ini. Oh iya kayaknya orang pedas gini pojokan. Aku nak harus mambu pedas. Seneng biasa nih. Mama pinter ya, benih ya jajak nih ya. Buat adik tersayang. Saya mau ngicip yang dalamnya aja nanti ya. Iki lah mak. Nggo sego enake. Ya. Heeh. Pertama kali makan ayam mau piye? Ki, tukune mbuh ning ndi iki, Jal? Jenenge mbuh ayam opo iki? Nek sing kulinan ning luar negeri, aja iki nduk kuwi tak potong go kakung karo bapak. Bapak umuran juga lah ting toh. Cium ndak? Tuh iki karo piring. Tak kira juga lah ting. Enak mosok ya ora enak toh ya. Piye sing ngarep ngiris. Bismillahirrahmanirrahim. Potong tengah. Empuk ya. Beh. Yo antek klunyut-klunyut. Jika aku ngengeng sih pupu yun weh pupu apa-apa yun? Pupu sama daging? Pupu yun daging barengan naruh mama ini bapakmu sigar lu mau poneng kono semangan jal yun ya karo kakung ya pak jikuk dulu pak. Weh aku tak ngicip sing ora pedes ning tengah karo Yuna, ya Yun. Nah, ini oleh-oleh anak lanang. Pedes lho, Nduk. Kakung tenan, Kong. Aku tak makem sing ora pedes tengah ini. Tak ngengengi nggo sesuk. Ayo tak ngengengi nggo sesuk. Dicocok. Enak ya, Pak. Keju, rasa keju, Yun. Bapakmu nanggu keju, nih. Keju. Gila, Mak. Gue gak pedes. Dagingnya empuk ya. Oh, iki wong online-online kae iki berarti yang dituku nih. Iki mau tukune ning dijal. Ning Bandar Lampung. Toko karang barang to iki? Pasaremu Lampung Selatan mo. Enak. Enak. Sing dudu sapa? Kalang kurang rono-rono roh. Cocol no keju enak. Yo nek jawabane pedes e.
Mari kita makan, guys. Lah mau mak meneng ndi mau telepon kamu? Kerja? Bakso. Untuk. Itu. Iki malah enggak pedes. Kowe nyuwi lo kuwi, Cel, sing kuwi, Cel. Iki tak mame. Ngiriso sing kuwi. Kakung yang ana pupune padha dene. Yo wis irisen, ngiriso. Tak mame karo Yuna. Iki kan tengah ora pedes. Kek neng kono kurang apa foto-foto tak? Kayak? Aduh, wong ngendi-endi. Mama, kamu pas foto-foto nikmati suasana tangan, laut. Tangannya kakak agak kasar. Nah, dek. Kalian juga piring mau yun, juga piring dok. Ngene kakung sisihnya dok. Calon aja. Nggak mau ntar udah ambil piring, punya kakung di sisi ini. Nah ini lo juga oke kaju nih. Nggak mau ntar mau nggak? Bapakmu ramu beng kaju. Mau enak ya? Wempuk. Bisa kan, Dok? Nina? Bisa enggak? Mantap. Lega. Terbang, kan? Dibuka, Nak, Jel. Nggak pedes, pedesan. Karena aku ke pedesan langsung nganu mak. Cekian. Cekian. Kamu cekian. Ini kita jenenge apa Jal? Ayam apa? Ayam apa? Ini itu pedesan. Buat apa seru? Em keju. Lanjut makan lagi. Aku kan nggak makannya cus. Kira dok, cus no, cus no kan. Celup no. Aku kan nggak makan celup kayak yang kena titik dong. Tak makan kuat deh soalnya. Kuih ini yang jobone kulit tewi pada cepol ya. Nah deh. Turun mana? Gong mau ngake nganu bubar kok. Saya sasa lo bapakmu. Kek kamu mbok teri jajan kamu isi do turu wis turu rung don. Kek tapi do tangi. Mbok cantol nih. Eh, sing ora enek kita. Kek terus mbok cantol ngene. Ngarep. Nyok-nyok. Sampai mata aku kepedesan. Masa meripat pedesan. Tapi muarem ya. Muarem banget. Kayak piro iki mau? Apa nih? Regane. 100. Berarti macam-macam harganya. Iki paling sing anu. Sing ekstra. Duh. Sudah. Mak iso njaluk sing ekstra. Aku mambu sumupe nek gebres. Mbok ngombe. Aku e gur nyuweki sing tengah iki wedi kan. Dinek pedes. Mambu anu ne iki lho, apa kuwi nganu ya? Bon cabe ngono kae ya? Heeh. Ayane. Ndak sengak. Masa adek ora pedesen? Adek e mangan daginge. Ojo mbok pangan anu ne sambele. Nyegrak. Ki kakung sesuk kok kuat iki pedese kok. Pedesen kakung. Diklentek kulite. Ngene iki. Lagi mah dagingnya utuh e.
lah wong terano mbok titili kulite kok layakno pedes seneng tak njeluk-njeluk. Mantap ya. Empuk. Film iki filmnya channelnya film mukbang. Bisa tiga sih rasanya. Ora tau roh arah karang. Yo ora tau sak dolan. Paling besok nanti mobil dhewe cak rono. Ya Yun. Heeh. Cak ning pantai. Pantai terbaru. Apa ya? Oh, paling anu sing gampang diparani Ana. Ana Farid. Yen oleh sono Yun. Sarapan teman-teman, sing gandul, kakong wis rampung malan. Iwak enak kong, sing lukane Rizal mambengi. Wedhes kok aku ra wani. Nduliti jerone, iku daginge. Iki mam sing gandul, dik terus karo bening. Yuk bismillah.